Beneran api. Ya Allah. Terus kode itu ya aku Piye iki? Apa? Materi sing pernah diri ki sing pengambilan desain sing kayak dari iklan di asli. Kan wis ngerjekno UTS ta? Iya. Kabeh? Ya enggak kabeh, aku cuman garap nomor siji loro telu terus lainnya iku gak iso aku error soalnya aku nyoba di VS Code iku wis bener ternyata waktu di halaman iku tiduriku ternyata aku teknik kudu gede tapi di VS Code iku KTT cilik iku dirangku kena jadi kudu ngati-ngati aku makanya ning 2 kali nyoba kan gitu. Ya iku anu apa? Semamane iki lho. Cek ya. Iki cek model parfum ya Stella ya. Terserah. Tak tetap enggak. Coba iku apa? Ini tampilannya e-learning. Membuat tuh konus login, turun login dah. Tapi aku gak kuat ngono kuwi. Coba neng iku latihan UTS. Wis Febi apel to, Febi iki. UTS sing satu. Yang buka. Iya. Ah, apa Feb? Latihan iku UTS iki. Iya sih. Dewean. Mbak Nanas. Ayo coba iku nang latihan UTS. Walaupun nang e-learning. UTS. Iyalah. Butuh UTS lo ya. Nang bagian perulangan. Kono le piro, Bang? UTS, latihan UTS. Iya garamane ya satu Mas. Kan tengok 194. Songo titik 40. Kon piro, Gung? Ih, sakon lagi. Kon piro? Soalnya Tak usir. ayo urunan ayo. Ayo. Kita ono ono. Si. Piro sih? Selawe. Enggak. Ndang wis buka all. Wis mari. Kio bagian perulangan. Latihan UTS. Jadi aku jadi guru yang Dosenku. Sing nomor piro? Pokok oleh wis nang bagian algoritma terus nang bagian perulangan. Betul. Lah iya. Sing endi? Hah? Enggak, sing gak ero iki sing endi? Kapan nang kosan mau di telepon ngangkat. Kapan turu aku? Oh iya. Kan bisa Mas. Sing endi sing gak ero? Iki ero. Febi. Feb.
Iki paham Feb. Sing iki. Ketok kan? Ajo iya deh. Kamu ngapain dari tadi? Sik. Enggak, ya gak perlu sing gak ero iki sing endi. No, dewe lagi gitu. Wis ketok. Basis data ini nang Ah, ini kan senjata itu. nang nang iso. Wis. Oh, sing nek ngono nek ta. Wis. Bos. Iki paham. Sing ada saya iku lho. Hah? Sing ada iya ta? Depan. Seberang itu. Seberang. Wis paham. Hah? Saya iki gak paham. Iya, deloken ya. Lengkapi program berikut agar dapat menampilkan ganjil atau genap berdasarkan bilangan input diinputkan user. Nah, iku didelok sik. Kalau bilangan ganjil kan iku kayak 1, 3, 5, terus 7 ya kan? Nah, mari ngono. Lek genap kan dibagi 2 itu kan 0 kan? Lek bilangan genap kan kayak 2, 4, terus 8. Ketika dibagi 0 itu kan sisa baginya kan 0 kan? Ya kan? Aku mau bungkus, dua bungkus nih. Jadi ya wis gawe sesek ya. Gak iso aku. Oh iya apa sing ate dipelajari? Hah? Aku gawe lab paling yo. Kenapa? Error. Ini apa sih terminal? Hmm? Terminal. Hmm. Kok kayak gitu? Ya kan updatean, enggak tahu. Iya kan? Ada 2. Apa ini? Mata Fikram. Soalnya deh. Biaya Win. Tahu. Kalau siapa kalau kamu belum belajar. Ketokan. Kalau masalah gue nomor siji. Enggak iki. Bayar parkir. VS Code. Aku VS Code kagetokan. Oh, ini ada CTF. Capture the flag. BSD ada DKV ya? Ketokan. Ya delon ya. Ganjil genap. Gawe gawe program isik ya. Template.
Wis ya. Nah, tapi kok seumpama pas ngerjakno iku public class iki gak perlu dicantumno ya. Contoh iki ngene. Seumpama seumpama kan gini kan. Iki carane iki ngene. Import C iki ya di copy. Ketok kan? Di copy. Mari ngono dekek nang VS Code atau kode editore. Di paste. Ya. Wis. Nah, terus ojo lali public class iki. Kalau enggak ngene ae wis. Nama file iki adalah ganti nama main ya, main.java. Jadi dibodokno antara nama file ambek nama public class. Ya paham? Nah, mari di copy ngono, iki kan ono tulisan kode program akan disisipkan di sini. Ojo dihapus dikek nang isore ae wis, iki kursore. Terus programe. Nah, delok sik soale. Oke kan? Menampilkan ganjil atau genap. Kata kuncinya berarti nang kene, ganjil atau genap. Terus berdasarkan bilangan diinputkan user, berarti bilangan sing dicek apakah itu ganjil atau genap, itu bilangan yang diinputkan oleh user. Ya. Nah, sedangkan gini kan wis ono kan? Wis di ono variabel angka sing nilainya iku jaluk teko user. Paham? Nah, jadi ya wis tinggal langsung pengecekan kan. Kan wis ono variabel dicek. Gawe ngecek ganjil atau genap piye? Ganjil kan iku ketika dibagi ngene wis goleki teko sing genap sih. Kalau genap kan sisa bagi dari dibagi 2 kan hasilnya 0 kan. Jadi ya dicek ae angka, lebokno variabel angkae. Mari ngono, untuk mengecek sisa bagi kan G modulus 2 sama dengan 0 gini. Nah, gini dicek apakah angka ya variabel angka iki sing isine inputan dari user ya. Seumpama inputanin kene adalah 2 berarti kan angka kan 2 kan, dicek apakah 2 modulus 2 maksudnya sisa bagi dari dibagi 2 sama dengan 0 ya. Berarti kan bilangan genap kan, lek dibagi 2 gak ono sisa bagine ya kan. Jadi dicetak gawe perintah ojo ditulis out yo, biasakan gawe manual ae sistem out print line ini. Terus gawe string soalnya outputnya bakal kalau gak ganjil itu genap karena iki ngecek kalau dibagi 2 iku sisa bagine 0 berarti kan bilangan genap, jadi dicetak genap. Nah, terus untuk ngecek ganjile gak usah dicek angka modulo 1, gak usah di ngono no. Tapi ya langsung aja else ngono aja selain itu ya kan. Berarti apakah variabel angka ini isine 2 hasil sisa bagi 2 iku sama dengan 0 ya kan. Kalau iya atau bernilai true ya dijalankan di dalam blok iki ngono. Nah, terus else iku macane selain itu, berarti selain dari kondisi awal iki ngono. Else iku pokok selain wis semuanya
kondisi-kondisi aku wis salah kabeh. Berarti yang akan dijalankan secara default iku adalah sing ono neng else. Tapi kalau else iku gak ono, berarti gak dijalano kabeh. Ngono. Paham? Ya, ketika di run Kerja sama gak isi dulu mas. Sik mencet run iki kudu sampai mari. piye? Kene ketika kene mencet run iku kudu sampai mari opo gaduk pertama opo gaduk pas pengen ngecek apa piye. Ya sampai mari lah. Terus tuh kasih lu tinggal kulit. Berarti kamu disalin soalnya. Ya Hmm. Allah. Nomor aku. Oke. Kan wis neng anu ini kan wis ono kan programnya. Jadi awake dhewe karek nambahi jawabane. Ngono. Terus tahu kok kok Piye? ngesaline soal itu lek ana tulisane public class iku huruf disalin salin biasa. Kadang didelok pisan, kadang ono import iku disalin pisan. Lek ono import ya disalin, tapi lek entek import ya langsung ke public class. Ya, Mas Malik ganjel kan genap Mas Malik. hmm? Ganjel genap. Mas Malik iki ganjel kan genap. Iki lek diinputkan se nilai. Kamu nginput no piro? Wis di jalan no? Kecil semuanya. Enggak. Enggak. Iki kosong kemarin Nas. Bukan Nas. Koyo ono dirasap. Aku iso becak kata Mas Arambek. Ya. Cek pentingnya. Apa? Cek pentingnya. Di algoritma itu. Sampai gak bisa algoritma gak dadi. Biar apa ya? Iku punya auto APK itu. Hah? Allah. Boy. Proget. Ngerjain apa? Bisa. Lama soalnya harus sambil ngerekam. Lama apanya? Loading. Bisa. Sampai sekarang. Tak ada aku coba yang beli lagi. Ayo, ayo. Ini gak main nopo. Karena ada kan kos gitu. Kok bisa? Wis dicoba. Ki, wis. Pep.
Oh, suwi. Bro, belum ngadepi mahasiswa loh, anjir. Bercanda. Loh, Wes suwi ya, kok suwi deh. Hasilnya piye? Tuh apa Ini iki? anu kuliah loh. Ya, gua Oh, wis, kilo hasilnya genap. kali anjing. Wis web. Wes Mas, aku ada di dulu ya. Ki wis ki. Rek, Bener enggak? gaji apa yang mbak? Enggak jadi. Salah, Apa? gaji Aos. Ya, mau kan? Apa ki? Energi. Ini loh. Web. ki. Di tuh ki. soalnya 15 bisa. Terus engko lek anak sing swara koyo wingi nomor piro terus astaga. Mulut. Kok intine di disesuaiin nase. Wis lah ojo ngaweku kok sik. Ngene ae wis. Saiki ojo. Ya wis. Saiki ngene ae yo belajar iki ae ojo ngono soal wis ngene ae. If percabangan ya, iki percabangan. Oh nggak sinau kok hari ngantai lu. Iki apa terus? Percabangan iku ono iki if terus kondisi Kosan di Jafar ini. true. Ono sing percabangan kok ngene ya. Terus ono percabangan sing kok ngene. If true iki kondisine ya, apakah bernilai true atau false. Terus ono sing ngene. If else if terus else. Wes ketokan. Jelaskan satu-satu. Nah, ini adalah contoh program dari percabangan ya. Kan percabangan itu melakukan sesuatu ketika kondisinya itu bernilai true. Ya. Ketika bernilai true. Semua. Dan untuk kodenya itu menggunakan if, else if atau else ya. Macane semama sing program iki ya. If ketika kondisi ini bernilai true, untuk true ini ya, tapi semama koyo apakah 2 kurang dari sama dengan 2, ngono iku kan bernilai true kan? Atau koyo mau 2 modulo 2 sama dengan 0, ini kan true pisan, ya kan? Pokok intinya apapun kondisi yang di dalam di sini, pokok bernilai true, itu akan menjalankan blok program yang ada di blok ini. Entah iki gawe variabel ne, ono gawe variabel ngene, atau mencetak sesuatu.
atau mencetak sesuatu ngene atau bahkan gawe kondisine di dalamnya ini iki iso. Asalkan kondisi pertama iki kondisi sing iki bernilai true ya kayak mau apakah 2 kurang dari sama dengan 2 atau 3 kurang dari 5 dan lain-lain. Intinya kondisinya iku bernilai true, maka akan dijalankan program yang ada di blok iki, di dalam blok ya. Dan di dalam blok iku gak mesti cuman mencetak ae. Iso ae ono membuat variabel baru, mencetak sesuatu atau bahkan ngecek mana ya ada pengkondisiannya atau bahkan ono perulangannya ono ya intinya ketika bernilai true itu akan dijalankan di dalam program iki. Nah terus yang kedua percabangan yang kedua iki modelnya ono ngene if dan else if ya. Ketika iki ya semua if dan else if ya. Ketika if bernilai true ya, maka akan dijalankan program yang ada di dalam blok if iki. Nah, terus sing lainnya bakal dihiraukan ke di jalanone. Ngono. Tapi ketika ndek kene iki bernilai false ini, maka akan dijalankan program pengkondisian sing kedua. Kondisi pertama iki bener atau enggak? Kalau kondisi pertama bernilai false, maka dicek nih apa kondisi kedua iki bener juga. Maka kan kalau iki bener, maka dijalanno sing di dalam iki. Gitu. Semama wis ini. Apakah 2 kurang dari 1? Ya. Terus kondisi kedua, apakah 3 kurang dari 5? Nah, dicek semua ono program kok ngene ya. Dan ini gak mesti kok ngene ya. Intinya bernilai false aja. Kalau seumpama kondisi pertama kondisinya apakah 2 iki kurang dari 1? Kan bernilai false kan, salah kan? Maka dijalankan kondisi yang kedua. Apakah 3 kurang dari 5? Piye? Yang kedua itu enggak if tok apa mesti pakai else? Ini bedone else if ambe else mari ini tak jelas. Pokok intinya iki lek koyo ngene ada 2 kondisi. Dicek pertama. Kondisi pertama, apakah 2 kurang dari 1? Nilai false kan? Jadi sing di dalam blok iki tidak dijalankan, diraukan. Lanjut ke kondisi yang kedua karena ada else if. Nih. Lanjut dicek. Apakah 3 kurang dari 5? True kan? Jadi dijalanno program sing di dalam iki. Dalam blok iki. Tapi lek nang kene iki programnya false gini. Kondisi pertama dicek 2 kurang dari 1 false kan? Terus kondisi kedua dicek pisan 3 lebih dari 5 false kan? Soalnya 3 kan bukan lebih besar dari 5 kan, tapi lebih kecil. Kan berarti nilai false. Jadi kedua kondisi ini kan di jalan no kan, soalnya bernilai false. Jadi keluar dari percabangan iki. Oh no. Nah, terus lanjut ke contoh yang ketiga ya. Ini ono if, else if dan else ini. Nah, bedanya else if ambe else ya. Kalau else if kondisi kedua, ketiga
dan seterusnya. Ngono. Nah, kalau else tok kok ngene kan gak ono kondisi kan, gak ono buka kurung ini kan. Else tok itu ketika program iki kondisi ke satu dan kondisi kedua koyo mau iku tidak dijalan bernilai false, salah kabeh, maka akan dijalankan sing else iki. Ngono. Koyo iki kan ketika kondisi pertama nilai false tidak dijalankan kan, ngecek ke kondisi kedua. Salah pisan ternyata. Jadi metu teko percabangan kan dan keluar dari percabangan tidak melakukan apa-apa kan. Nah, tapi kalau iki ketika di sini kondisi pertama bernilai false gitu. Terus kondisi kedua iki bernilai false bisa. Dicek kondisi pertama iki true apa enggak? False ternyata. Dicek ke kondisi kedua. True apa enggak? False ternyata. Maka di jalan no iki benar atau salah maksudnya kalau iki salah kabeh maka akan dijalankan program sing di dalam else iki. Pokok iku sing akhir wis pokok akhir-akhir lek kondisi salah kabeh else sing dijalankan. Ikut ham Atau bahasa Sapa untuk wis anu wifi kon wis Tak mau nyoba ini. hah kok apa apa Gotem. Tenang. Tapi ojo sih aku nenggene sih wis paham. Inde if iku kondisi pertama, else if iku kondisi jika else if iku kondisi pengganti kalau kondisi pertama iku salah. Ketika kondisi pertama iku salah, maka dijalanno sing else if. Ngono. Tapi iso ae gak ono else if iki. Seumpama aku pengennya cuman satu kondisi. Kayak iki mau. Satu kondisi kan. Misalnya di flowchartku ya KT-ku dua kondisi ngono terus kemarin ngono dijalanno di WS Code iki dua kondisi di sana Heeh. terus kemarin ngono se error iku berarti bukan sing salah. Ya enggak, iso ae teko didelok sik iki kok error iku piye. Atau entah iku seumpama iso ae iku error teko kaya iku lho, kaya tipe-tipe iku. Heeh. Terus lek seumpama flowchart iku sing salah ya, soalnya wis aku wis gawe flowchart. Nah, terus diimplementasino nang program. Gak ono error tapi outputnya iku tidak sesuai yang diinginkan. Nah, iku bisa jadi teko alur programming. Alur programmu iku salah. Ngono. Dan iku kapan kate integer kapan kate string ngono iku ditentukno teko soal kan. Kalau seumpama kok ngene kan angka kan isine kan. Butang teko user pasti ini isine angka kan. Jadi ya disesuaino. Jadi integer. Tapi lek semua inputane iku semua kata koyo mungkin koyo apa ngono kata sing harus di ya koyo ngono. Nah, iku gawe string. Tapi lek semua koyo ngene endi ya? Kau apa? Wis selesai ini gampang. Iku langsung ya, langsung if else ngono ya mlebokne ndek jawaban itu. Nah kok ngene iki wis jawabane tok sing dilebokno. Soale ngene ya ki. Soale kamu wis kan di copy kan mulai mau kan, mulai teko import terus sampai iki di copy kan kabeh kan. Nah, terus kamu kan nyisipno programmu kan iki if. Nah, sing di copy ya iki tok jawabane tok. Gak perlu public class iku gak perlu. Engko error lek kamu ngopi iku. Jadi ya iki tok jawabane tok. No tok.
Pokok diinget-inget ya, kurung awal paling ngisor iku ada dua. Ngono. Batese iki wis dua iki. Jadi ke atas iki sing di copy. Ojo sampai kurung awal sing bawah iki. Iya, Hati-hati ae wis pokok. bener nggak mau coba nih mau. Hmm. Coba ngene iki wis. Spill iki. Nah, lek morning ngene iki deloken yo. Nilai T iki. Berarti kan integer kan. Ngono. Tapi lek isine iku anu string, ya iki gawe string. Terus iki next line. Ngono. Ya pokok gak koyo gak perlu memikirkan iki deh guys. Soalnya paling ya wis ono programe karek awet itu kan jawaban itu ngono. Pokok disesuaikan tipe datanya wis ngono tok intinya. Kan wis tau sinau kan. Nah, kok ngene iki lho. If if else ngono. Oh iya. Nah, kabeh ku kayak sing jarine mau system out printline. Nah, iku kan sampingipun opone iki kena kondisi ini false apa true. Kadang nek misalkan ketika iku masih yo gawe plus siji iku tetep error. Piye? Ketik iki ge apa nih sih? Ketik sing buri dhewe iki. Endi? Iki ta? Titik koma. Oh, ketik titik koma. Iya, delok iki ya, delok nang programku iki ya. Ya mangkane dicoba nang VS Code sih. Tuh nang VS Code kan anu ono warning kan semua ono error. Semua iki ya delan programku kan abang kan. Ya, Iya. ketika tak jalan no delan sih. Ketika tak jalan no delan ono error kan. Jadi wajar sih syntax error insert titik koma to complete statement. Berarti digoleki sing endi sing abang. Ngene kan kayak titik koma. Soalnya insert titik koma. Wes mari jalan noneh. Wih. Ya wes mari wes. Ngono tok. Coba lek ono soal ngono teko soal iku. Berarti turu ta, Kak? Teko soal iku aku misal nganalisa dhewe. Sing dijaluk apa terus anune apa. Soal apa ya? Soal dewe-dewe ngene piye? Maksudnya karepe. Ah, iya wes. Telan ya. Ki perulangan. Mau kan percabangan wes kan. Ini percabangan niku ngecek kondisi-kondisi. Ngono. Disesuaikan pisan sama ono soal jika opo ngono. Maka opo ngono. Nah, jika sama endi yo aku pernah lali wes pokok sama jika yo. Jika angka sama variabel angka kurang dari 2 maka cetak eh, yes ngono. Berarti sing masuk kondisi iku neng kalimat jika iku. Kalimat jika iku adalah kondisi Y. Nah, terus kalimat maka iku dan seterusnya iku dilebokno nang dalam blok E. Ya kan? Berarti jika angka kurang dari 2 berarti kan dicek apakah angka itu kurang dari 2 ngono. Ketika itu bernilai true maka cetak yes. Berarti ketika itu bernilai true mencetak yes ngono. Iku cara mocoe. Jika tidak berarti iku masuk nang semua ngene. Jika tidak cek apakah angka kurang dari 5
Nah, berarti iku masuk nang else if. Soalnya jikane iku kan ono dua. Ngono. Cara macane ngono. Nah, terus maka iku berarti ketika kondisi iku bernilai true. Macane ngono ya. Nah, terus seumpama ono kata-kata selain dari itu, atau kata-kata jika jika kedua kondisi di atas bernilai false atau salah ya, maka opo berarti iku pakai else ya untuk kondisine. Jika berarti kalau kondisine kabeh iku salah, pengecekan ini salah, berarti endingnya iku pakai else. Ngono. Semama ono kata-kata jika kedua kondisi tersebut bernilai false atau salah, maka opo berarti itu pakai else. Tapi kalau gak ono kata-kata jika kedua kondisi di atas itu salah atau kata-kata semacam itu ya, berarti gak usah pakai else. Berarti cukup kondisi ini ae. Ngono ya. Terus iki lanjut nang perulangan. Nah, lengkapi program di bawah ini untuk menghitung jumlah ya, jumlah semua bilangan bulat dalam rentang tertentu. Ini kata kunci ya, dalam rentang tertentu. Bilangan-bilangan tersebut dalam rentang variabel awal sampai dengan akhir ya. Berarti ono variabel awal dan variabel akhir. No. Asumsikan bahwa variabel awal dan akhir telah dideklarasikan sebagai beberapa nilai integer. Berarti telah dideklarasikan. Berarti awak dhewe gak usah gawin deh. Sudah ada variabelnya. No. Inputan terdiri dari bilangan awal dan bilangan akhir. Berarti kayak mau iku ono variabel awal dan bilangan akhir. Hasil perhitungan disimpan dalam variabel akumulator. Berarti semua ya hasilnya iku, hasil kondisi ya iku. Contoh ini wis. Iki wis ono contoh ya. Ketika variabel awal iku isine 2 dan akhir iku 4 ya kan? Dan mau kan ono kata-kata rentang tertentu ya kan? Oke, bilangan-bilangan tersebut dalam rentang variabel awal sampai dengan akhir. Berarti dari rentang dari variabel awal dan akhir kan viral 2, 3 dan 4. Ngono. Dan iki kan wis ono iki kan. Outputnya 9 hasil dari penjumlahan 2, 3 dan 4. Berarti 2 ditambah 3 ditambah 4. Rentangnya itu ditambah. Kalau semua rentangi iku koyo iki 1 sampai 5 ya berarti 1 tambah 2 tambah 3 tambah 4 tambah 5. Ngono. Wis paham kan soalnya? Kami ngono. Nah wis nek ono kode programnya ya wis karek copy lebokno nang VS Code. Ojo lali disesuaikan public class ya. Like ini public class main value harus main juga. Ngono ya. Nah, taruh ndek bawah gini jawabannya. Kan mau kan menghitung rentang bilangan kan dari variabel awal sampai akhir. Nah, kalau dilakukan secara manual kan susah kan? Masa ini ya soalnya ini secara manual. If awal kurang dari akhir ini. Kan akhir kan gini kan kok kan. Awal semua nengkene awalnya ku 1, akhirnya ku 3. Apakah awal kurang dari 3?
dia dilakukan proses. Nah kan berarti kan cuman berjalan satu kali kan, ngono. Tapi sedangkan iki kan berjalannya berkali-kali kan, soalnya penjumlahan dijumlahno semua itu hasil dari awal sampai akhir iku dijumlahno kabeh, ngono. Jadi gak iso pakai kondisi karena iki terus berulang kan, jadi pakai perulangan, ngono. Nah perulangan iku ada for, terus ada while, ada do while. Tapi biasa nih sing sering digunakan iku lek soal-soal kok ngene for ambek while, ngono ya. Ono for, while dan while. Yo Nah, yo dulu iki. tak komentar, tak matiin. Oke. Nah, duel itu adalah eh, program yang akan menjalano minimal satu kali. Ya, semua aku mau mencetak yes ketika perulangan itu bernilai true ya. Wah, ini perulangan aku pengen mengulangkan iki loh, mencetak yes ketika dua kurang dari nah wes awal kurang dari akhir ini. Ini iki berarti jalankan iki ya, mocone iki ngene. Jalankan iki kalau duel ya. Jalankan iki mencetak yes, terus awal di increment atau ditambah satu secara terus menerus, atau kalau bernilai true pokok kalau increment itu ditambah satu ya. Sing awal iki dua berarti jadi tiga, iku increment. Kalau increment iku tandai minus minus ini, berarti dikurangi satu. Tapi aku pengennya di increment gini. Jalankan iki cetak yes, lalu awal di increment atau ditambah satu. Nah, terus mungkin nih perulangan selama iki awal kurang dari akhir, jalankan ini, jalankan iki terus dicek nih semama iki dua semama awal iki satu ya, semua iki ya telok tak jalan sih. Bukan 5 aja satu. Ya semua bilangan awal itu satu, bilangan akhir itu satu. Dah kan iku bernilai false kan, tapi tetap dicetak yes, soalnya pakai do. Do itu akan menjalankan program setidaknya satu kali, ngono. Setidaknya satu kali, meskipun iki bernilai false maka tetap menjalankan program yang ada di dalam blok itu. Tapi ketika iki bernilai true ya terus berulang terus, ngono. Iku do well.
Duel itu akan menjalankan program setidaknya satu kali ketika perulangan tersebut bernilai false. Ngono. Tapi kalau well ngene, well kondisinya iki awal kurang dari akhir ini ya. Terus cetak Anda benar ini. Terus awal ojo lali ada kondisi increment atau decrement. Soalnya kalau semua iki tidak ada iki marine itu lah ya. Ki programnya tak jalan none. Masukkan si. Ki ya programnya tak jalan none. Angka awal seumpama 1 dan angka akhir 1. Si. Iki karena duel ya. Di komentar sih. Semua awalnya itu 1, akhirnya 1. Nah, terus kan gini nang perulangan kan dicek apakah awal kurang dari akhir. Ketika awalnya tak isinya 1, akhirnya 1, apakah 1 kurang dari 1? Ketika tak klik, nah maka tidak menjalankan apa-apa kan iki. Gak mencetak iki. Karena bernilai false. Oh no. Jadi gak dijalankan apa-apa. Tapi kalau duel kan mau kan menjalankan setidaknya 1 kali. Ya kan? Menjalankan program setidaknya 1 kali. Kayak ngono iku. Tapi ketika tak tak bener no ya bernilai true semua awalnya 1 akhirnya itu 3. Nah kan mencetak Anda benar ngono. Tapi lek semuanya ente awal plus iki maka dijalano terus. Iki cara mocone ini. Selama awal kan 1. Apakah 1 kurang dari 3? Akhirnya kan 3. Ya. Bener kan? Maka dicetak Anda benar. Setelah itu awal iki di plus jadi 2. Seumpama iki awalnya tidak di increment atau tidak di decrement, maka dijalano terus. Mari mencetak Anda benar. Apakah 1 kurang dari 3? Bener kan? Cetak Anda benar. Apakah 1 kurang dari 3? Cetak nih. Maka akan berkelanjutan terus. No. Tapi kalau ada awal plus gini, apakah 1 kurang dari 3? Benar, cetak Anda benar. Awal di plus jadi 2. Apakah 2 kurang dari 3? Cetak iki di plus mana? Jadi 3. Apakah 3 kurang dari 3? Salah. Yo, metu teko perulangan. Ngono. Fungsine decrement atau increment iki tanda plus atau minus iku ngono. Ya. Nah, kalau well kan awak dhewe kan cuman membutuhkan atau menginputkan kondisi ae kan sing wajib iku. Tapi kalau for sebetulnya well ambek for iki podo ae ya, sama-sama perulangan. Ngono. Tapi yang membedakan for ambek well itu kayak gini. Kalau for awak dhewe harus membuat atau mendeklarasikan sebuah variabel. Terserah wis. Semua variabelnya i. Iki variabelnya iso f atau u ngono. U sama dengan 0. Dan iki gak mesti variabelnya
U sama dengan 0 iso ae U sama dengan awal ngono tergantung kondisi ae wes tergantung keinginane ngono semua U sama dengan 0 titik koma nah terus kondisi nih awal kurang dari akhir awal kurang dari akhir ngono Oke, for enggak main. Eh, nah iki gawe wae soalnya kalau semua awal berarti nang kene ya awal kudu dilakukan dekremen atau increment ngono pokoknya intinya kalau for iku wajib mendeklarasikan sebuah variabel terus membuat membuat iki membuat kondisi kondisi apa sih yang akan ketika kondisi piye sih sing program di dalam iki akan dijalankan kondisi seperti apa kondisi awal kurang dari akhir no. Maka dijalankan ini nah terus seumpama wis mari menjalankan mau diapakan di di increment atau di decrement Iya. tapi lah semua gak pingin ribet cuman kondisi ini aja gawe while ngono Tapi biasanya enggak ya. Pas bagi luar negeri biasanya pakai apa? apa Ini memang iya enggak error enggak ini. Itu biasanya pakai apa? iya Biasanya biar apa? iya terserahmu gawe while kene gawe for kene gak kira error kak yang penting kode ini bener Ikutane kayak misal ganjil genap terus kayak bahasa-bahasa kayak ngono-ngono iku sing diinput sing dilebokno asose iku ngarepe iku update kudu gede. sing ganjil genap nah iku disesuaikan ngene ae kayak mau ya di ganjil genap atau enggak iki ya wis lulus tidak lulus nah tipsnya itu ya mending kamu ngopi teko iki output tidak lulus di copy aja Iya wis iya. untuk menghindari kesalahan itu huruf Iya iya. besar dan huruf kecil ya jadi ngopi aja teko kono nah terus mama kok ngene iki ya iki diperhatikan pokok diwaca soalnya tipe data integer jadi berarti gawe integer jejari Integer sih jari. Loh, iku ditulis pisan. hmm ya Integer tergantung jari. Maksudnya piye? ya ini lagi ini kan lengkapi kode program berikut untuk menghitung luas lingkaran dengan ketentuan apa web Sama record kan? Aku ada balik sih ya. ya Ya wes. Kalau situ omong lek seisi aku join meneng. ya wis Ya nah Mas, Assalamualaikum. salam kok ini lengkapi kode program berikut untuk menghitung luas lingkaran dengan ketentuan iki jejari sama dengan 9 Masa berarti asli. hah Mas asli. Heeh. Tipe data nih integer ngono terus pi sama dengan 22,0 per 7,0 tipe data double hasil perhitungan disimpan dalam variabel luas tipe data double berarti gawe variabel luas tipe data nih ya melo iki lek dikongkon double ya pakai double tapi seumpama gak ono ketentuan iki ya terserah oh gawe integer atau long atau yang lain-lain atau ge integer aja gak apa-apa kok disesuaikan aja no nah terus mungkin ini kan gak digawe no variabel kan ya kan nang public kelas main iki kan gak digawe no variabel iki berarti iku masuk nang jawabannya awak dhewe ngono paham Paham.
Kan gak ono nang kene kan. Ya. Berarti iku jawabannya awak dhewe gawe jejari iki. Terus gawe variabel pi, gawe variabel luas. Ngono. Iya iya iya. Berarti iku jawabannya awak dhewe dikongkon gawe variabel iki. Oh, berarti double. Berarti karek namanya pi ambek luas. Terus integer jen. Oh, kak kok mlebu apa? Heeh. Soalnya kayak ngono berarti kudu teliti masuk soalnya sih buru oh diterapno gitu. Betul. Oke. Pokok intine didelok ngene. Nek kan ngene Kak perasaan kok mumet tak kok nek gak kurang dari pribadi kok bingung sih. kayak ngene dikongkon ge variabel tapi di program iki contoh programnya iki gak tidak ada pembuatan variabel berarti awak dhewe harus membuat variabel sendiri dan iku masuk nang jawabannya awak dhewe. Nah, Ya. jawabannya awak dhewe iku sing diinputkan di dalam answer iki. Mm-mm. Iku. Paham. Sapa nih sing gak paham? Perulangan kan wis kan? Pokok intinya perulangan iki akan berulang terus selama kondisinya iki true. True. Ya. Intinya perulangan Berarti itu akan berulang terus selama kondisinya itu bernilai true. Kalau bernilai false, ya metu teko perulangan. Dan ojo lali decrement plus plus dan increment. Sing di plus plus iki variabel ya, variabel iya. sing masuk ning kondisi ini ya. Gak mesti awal ngono. Soman kene eh variabel t ya berarti t plus plus ngono. Untuk menghindari perulangan sing terus-menerus iku, increment dan decrement. Ngono. Kayak iki wis sama awalnya iki adalah satu, akhirnya iki adalah tiga. Itu cek gawe variabel iki nang for ya. Apakah satu kurang dari tiga? Ya, sama iki increment ya, plus plus. Hmm. Apakah satu kurang dari tiga? Kalau iya, melakukan opo? Melakukan opo soal nang kene ge variabel nih soal nang kene ge variabel i sama dengan nol. Iso atau mencetak sesuatu. Iso atau nang kene ono pengecekan if true atau eh, 2 kurang dari 5 iso pokok di dalam blok iki iso melakukan apa ae dan akan dijalankan selama kondisi iku true koyo if iku wes selama kondisi true program yang ada di dalam bloknya itu akan dijalankan. Iku jawaban. Iku mlebu jawaban. Mm. Jangan berulang lama. Berarti final equation. Heeh. Pokok Bar iku apapun sing diketikno awak dhewe iku adalah jawabannya sing di paste misal iku di kan copy. kok Hah? like misalkan kudu lagi kan kan mau kan aneh kan true terus ya. Mm. Berarti iku iso dirun terus dhewe iku bener benar. Sak dowo-dowone berarti iku di sana. Mm. Nek misalkan dirun iku berarti bener nomene terus di Mm. aku sih sebenarnya terus gak flow itu apa Apa? kayak jari kira-kira aku nyebut flow chart itu apa Iya, gak flowchart ya gak apa-apa sih. Sing penting kamu kayak sama duwe bayangan. soalnya aku sih kayak ngono kan kadang Heeh. hmm, Alur kerjai ku piye ngono gak perlu pakai flowchart sih alur kerjai ki piye sama iki dicek sih atau atau harus sama variabel sih ngono pokoknya pokok iki aku biasa banget sih hah soalnya aku iki banget kalau misalkan anak ngerti hot soal
enggak pokok klik soalnya menurutku gak jauh-jauh teko percabangan mau iku ambek perulangan niki ngono pokok sing dieling-eling iku kondisiye cara awakmu iku menuliskan kondisiye iku piye iku berpengaruh pisan ngono lek dari awal awakmu gak bisa memahami kondisi iku piye kondisi dari soal iku piye maka ya acur mm kondisi ya Nak narik-narik kayak Indra Irma sing nangis kayak iso tapi Pak iku piye lek ngomongin lek Pak apa namanya Pak David iku ngomongnya kayak misalkan iki Pramudia Taufik gak ilang gak lulus makul iku ngomongane ndek makul dasar iki iku tenan piye sing makul iki sing apa namanya program iki dasar lah kayak misalkan ini iku gak lulus atau se ini di bawah rata-rata iku ulang makul iku sing tak wedeni ya makanya emang indah nangis tenan gak rone paling diulangi ku maksudnya paling dipelajarin nih gitu sih soalnya kan iki UTS kan kudu UAS iya baru lek UAS ngono wong iki arek cuti cuti pas gak ono sengketan yo tak omongi ya podo aku podo ambek oleh aku lang yo ngomong bareng weh buta weh iso iku anak sapa Pak Endi yo iya ketemu Pak Endi ate ra sih koyo iya cuma Pak Kim tok ya gawe ternyata iya kan sing langsung ngoding yo lek nulis kurung-kurung mm duo dan lek semuanya awakmu nulis ya kan awakmu meskipun gak ono error tapi kan awakmu gak ero iki bener atau salah iya lek langsung ngoding kan awakmu ero oh iki salah berarti aku harus memperbaiki iki sing di sing bagian salah ngono untuk malah enakan nulis anu desain interaksi apa ya iku tentang Iya. tipografi UI design tipografi Tidak bang, tidak bang. terus kayak iku ya bos apa nih online apa di sana kayak iku tulisan paling kayak ngisi ngono paling ngono pertanyaan wis pokok pelajari kuis ki nang e-learning kan iku ono materi nih kan pertemuan satu pertemuan dua masa ini iki iya iya ya wis pelajari ku ae wis yang nonton soalnya iki bakal algoritma hmm. algoritma itu enak gampang Ya wis pahami sih ya oke tak catat tapi iki paham berarti kan wis paham sing apa namanya perulangan iku mau belum ngerti aku lek tentang sistem kok hmm. percabangan paham paham aku diajari anak kapan tak ujian oh iya wis pokok percabangan iku disesuaikan ambek kondisi ya lek true ya menjalankan blok program iku blok program iku kurung kurawal iku lagi di antara kurung kurawal iku namanya oh blok iya sing dokuran dek ngisor sing ngisor hmm. dhewe iku wis kurang kurawal sing ngisor dhewe iku penutup apa piye emang diceki dhewe Sing endi iki to iya iya nah iya emang penutupe iku disalin bisa iya ki kabeh pokok sing mbok ketikno kabeh iku ya iku jawabane oke ya wis lek koyo kene for iki ya berarti kabeh ngene coba wis awakmu nyoba-nyoba awalnya if percabangan iku if kan ketika bernilai true iku menjalankan program blok blok program iku ketika false ya metu teko percabangan iku tapi kalau ono if ambek else if kalau kondisi pertama sing if iku bernilai false maka dicek kondisi kedua else if kondisinya bener atau enggak kalau bener ya dijalanno blok programnya sing else if iku
Kalau salah yo keluar dari percabangan nih. Hah? Nek misalkan gak tentunya Allah ngono berarti tidure iku apa to? Lek salah, Iya. Soalnya nek koncoku apa? sing endi? Keluarnya ita gitu. Oh, wis tak hapus. Sing ini kita. Hmm. Dan if Iya, terus ini iki tak jero niki. jero. Iya. Iya, kok Ya enggak, tergantung awakmu, tergantung soalnya. Iku loh sing jariku maka opo. Maka cetak yes ngono ya berarti gawe sistem out Maryland. Cetak yes ngono. Tapi lek soalnya pengene opo, ya ya disesuaikan obek soalnya ae ngono. Gak ono patokan kok. Ngono ya. Pokok if iki kondisi pertama, else if iku kondisi selain dari kondisi pertama. Ya, pokok else if iku kondisi kedua, tiga, empat, dan seterusnya. Dan else iku kondisi sing paling akhir. Ya, iso ae cuman if to, iso ae if dan else if to, iso ae if langsung else, iso ae if, else if, dan else. Nah, terus kalau for, while, atau perulangan sing lain, iku kecuali duel, duel iku akan menjalankan satu program, setidaknya satu program, eh, meskipun kondisi itu bernilai false. Tapi kalau bernilai true, yo akan dijalankan terus. Ngono, ya. Tapi like true akan dijalankan terus. Ojo lali increment dan decrement. Ngono. Ben iso kondisi iku iso bernilai false. Iya, ben iso bernilai false. Ngono. Kayak awal mau kan satu semua. Terus akhirnya iku semua tiga. Dicek satu kurang dari tiga, ya. Tapi lek ente increment atau decrement kan tetap kan satu kurang dari tiga terus iku satu kurang dari tiga kondisi ini kan bakal terus kan tapi lek ono plus plus variabel awal iku bakal eh, berubah kan bakal bertambah bertambah terus nah iku sing garai eh, engko kondisine iku bernilai false sehingga iso metu teko perulangan nih. Kalau bernilai true terus, kalau no increment atau decrement bakal terus muter-muter nang kono ae terus. Ngono. Dan iku sing menyebabkan infinite loop. Artinya eh, apa? Perulangan sing berkelanjutan terus. Ngono. Paham ya? terus piye misalkan misal soalnya jawab yo file itu terus piye main metode Java Ya, iya wis ki. Jadi copy-copy ae wis terus. Balik wis isu. Gila nih. Mari ini lah. Gila, nih wis mari loh. Balik kan. Apa ya? aku kan terus Ya wis ya, lah wis mari ya. Tak coba. oke deh Heeh. terima kasih banyak Assalamualaikum. Wassalam.